Kandanyo mawe raras renaning driya ya jagat diopat para pangestu para Hyang Suksmana kang adiluwih uga tansah mayungana marang panjenenganing ingsun. Bapa Premban Durna ing Sakalima tuwin paman patih ing kepatihan. Dereng sawetawis sami seba wonten parpatan agung Astina. Dipun sekecaken anggenipun lenggah Bapa Premban Durna tuwin paman patih Harya Sangguni ing pendhapi ageng negari Gajahaya mriki. Oh, loleh. Mrit kandel buntute omah joglo anteng-anteng ana kisah mula dicuprak dadi mala. Allah. Nuning nggih anak Prabu. Kados boten kirang prayogi anggen kula marak sowan wonten ngarsa paduka anak Prabu Kurupati. Sampun ngantos kalipyan sumem sembah ngabekti kula. Mugi kunjuk sandhap pepodo paduka nggih anak Prabu Kurupati. Inggih. Anak Prabu Duryudana kados boten kirang prayogi anggen kula marak sowan. Sembah pangabektipun apatik mawantu-wantu mugi kunjuk. Iya. Bapa Premban Durna miwah paman patih Harya Sumpan sampun kula tampi damel suka bingaing pengali kula. Mboten langkung dipun prayogiaken lenggahipun. Nang inggih kados boten kirang prayogi nggih. Inggih kados boten kirang prayogi sinuwun. Sasampunipun lenggah ingkang kanthi jenak. Monggo kepareng badhe kula kanthi grembak ingkang dados gegembolaning manah kula ingkang pinten-pinten dinten menika dereng saged kula luwari pribadi utaminipun dumateng paduka Bapa Premban Durna ing Sakalima. Meninggih nggih monggo. Begawan Durna wonten negari Ngastina menika dapungan kula minangka paranpara. Menawi dipun akoni menika kula dados pujangga kraton negari Ngastina monggo. Menapa ingkang dados gembolan penggalih paduka nggih anak Prabu Duryudana keparenga paring dawuh. Mbok menawi kang Bapa Sakalima saged asung kali damar ingkang badhe hanjok padanging sumasana penggalih paduka nggih anak Prabu Kurupati. Bapa kula wonten dawuh nggih. Atur kula wonten sambung rapetipun kaliyan kahanan negari Ngastina. Kula menika Ratu Gum Binetara, kula menika Ratu Birbondo Birbandu. Bondo donya kula menika kathah. Sinten tiyangipun ingkang boten mangertosi kaya ngapa akeh bondo donyane nata Ngastina Prabu Duryudana. Boten namung kula, boten namung Adipati Harya Sumpan sedaya para kawula Ngastina, malah sumarambah dumugi manca negari. Sinten ingkang boten mangertosi kondhangipun Ratu Ngastina anak Prabu Duryudana. Ratu sugih blegedu.
Ratu Dugdeng Sumaladeng. Bab perkara bondo donya kabeh sampun sami neksani. Aja kok lumrahe menungso. Malah sampeyan wonten ingkang ngundangaken. Nyi Blorong mawon nek kentekan modal mesti utang kali sampeyan niku. Niki minangka tandha bilih paduka Kirana Prabu Kurupati menika ratu ingkang kekucah bondo Raja Brana Picis. Monggo nyatanipun Bapa kula mangertosi anggen kula dados tiyang sugih. Tartamtu boten saged sakalaminipun. Anggen kula dadi ratu ki sakalaminipun. Wonten tetembungan wong urip menika cakra manggilingan, wong urip menika mubeng. Kala-kala wonten ngandhap, kala-kala wonten nginggil, kala-kala wonten tengah. Menawi dipun wetang Duryudana menika sak mangke mapan wonten inggil. Dina niki bebasan kula raup, kula kemu dhuwit mawon lakon. Dina niki bebasan kula sare bantalan kasuran dhuwit mawon kula lakon. Ning apa ya arep sak lawase aku bisa urip kaya ngene mubrang-mubruk sarwa kecukupan. Kula kuwatir menawi sampun dumugi panjenipun bondo kula menika lunga. Derajat pangkat kula minggat. Satemah kula dadi wong kere, satemah kula ora gablek apa-apa. Monggo pengangkah kula bondo donya kelungguhan derajat pangkat ingkang sampun kula duweni menika sampun ngantos luntur, sampun ngantos dipun pek kalih tiyang sanes cekap kula kemawon. Upamiya boten kula sak sasampunipun kula modar, sak sasampunipun kula bangka bondo donya kula supados saged lumuntur dumateng anak putu kula aja nganti dhateng tiyang sanes. Paman kula wonten dawuh nggih. Pemanggi panjenengan kados pundi paman? Oh, inggih. Menawi saking pemanggi kula ingkang paduka ngendikaken menika nanging kula suwun padha anak Prabu sampun ngantos sanget-sanget anggenipun sumelang. Awit menapa leres tiyang gesang menika cakra manggilingan, tiyang gesang menika kala-kala wonten nginggil, kala-kala nggih wonten ngandhap. Kala-kala uripe sarwa kepenak, kala-kala uripe sarwa kekirangan. Wonten tetembungan sing dawa disambung, sing cendhek dikethok. Niku uripe wong. Sing dikarepake sing dawa disambung, sing cendhek dikethok kuwi apa dipate? Aku kok nembe krungu kuwi. Ngene lho Kakang. Sing dawa disambung, sing cendhek dikethok kuwi sanepane uripe menungsa. Uripe sapa? Ya uripe wong kabeh kuwi. Karepe ngene, sing dawa disambung. Kala mangsane wong urip ki anggere wis teka wahyaning nampa kabejan kuwi dilalah. Menggok ngemplok obah mamah. Lha niku. Maksude apa? Menggok ngemplok obah mamah ki maksude apa? Ya kuwi wong sing uripe sarwa beruntung. Usaha iki bathi, toko iki didol bathi. Buka usahane kono dadi, ning kene dadi, duwite nganti wis sugih mesa rezekining mlaku kaya ilining banyu niku sing kula karepke sing dawa disambung niku ngaten niku. Wis sugih lemahe akeh, duwite akeh, rekeninge ning ngendi-ngendi, mobile apik, omahe pirang-pirang turta gedhong magro kabeh, bojone ayu-ayu, dadi pejabat dilalah ya dadi pejabat sing dhuwur niku. Niku jenenge sing dawa disambung. Nggih. Lah terus sing cendhak dikethoki maksude apa? Lah niki kosok pangsule. Kosok pangsule apa? Kosok pangsule sing dawa disambung. Sing cendak dikethok niku sing kula karepke wong kuwi dilalah. Nek pasti bo rekoso ya rekoso terus. Melarat ora gablek apa-apa, duit ora duwe, dilalah pas ana bantuan saka pemerintah ya ora kecatet gitu. Arep usaha iki tiwas dibuka.
Wis tiwas utang kono kene mesone ora payu malah gagal pijer rugi kae. Wis kaya ngono dilalah wong sing ora duwe ki mau dasare omahe ya ngontrak, duwite ora duwe, meso isih kena penyakit, tur penyakite ngancam kematian. Lho kuwi lho kan. Kuwi jenenge sing cendak dikethok. Nggih. Oh dadi sing cendak dikethok ki maksude rekoso rekasane wong urip. Heeh. Ngono kuwi ya ana ya di. Oh kathah. Lah ngaten niku mun kantun nari tiyangipun siap kendel napa mboten. Sing dawa disambung duwite akeh. Niku nggih godha. Godha piye? Menawi godhanipun kiyat, bodho donyane niku nggo ngamal ngibadah. Duwite akeh nggo bantu anak yatim piatu. Ana wong kekurangan ditekani, kurang apa tak tukokke. Ana wong lara arep ning rumah sakit bingung, ditumpaki mobile, ragate dibayari. Keperluane diragati. Lah niku nek wong duwe dhuwit ning ngerti jalure niku bakale saya ngrembaka. Lah kosok pangsulipun sing cendhek dikethok wis dadi wong ora duwe, duwite ora gablek, ning pikirane minger, akhire napa? Timbangane ora mangan, wedi nglih, akhire dadi rampok, dadi begal, nyolong pitike tanggane lho ngaten niku. Wis ora gablek, duwite ora duwe malah nambahi dosa. Dosa niku hubungane menungso kalih Gusti Allah. Lah nek kecekel digebuki nganti mati, ngaten tak rugi dhewe ta. Oh, ngono ya dipatih. Nggih. Terus kula kados pundi niki? Lah, menawi panjenengan menika beda. Panjenengan menika ratu blegedu. Bondo donya ngestina menika paribasan. Ditawu kaya banyu, diusungi kaya wedi. Dikeruk kaya galian C. Mboten badhe telas 500 tahun mengajeng. Mila kula suwun paduka sinuwun mboten perlu wasumelang kejaba saka kuwi. Aku ngrumangsani ora bakal urip salawase. Wong urip kuwi winates dening wanci lan umur. Umure Dridara saiki wis dongkap 65 taun. Upama diparingi waras 85 mung kari ngenteni wayane aku bakal mati. Mengko anak putuku piye? Sampun to nggih, mboten sak mikir sing mrika-mrika. Tiyang urip menika dipun nikmati kemawon. Lare menika sampun gadah rejeki piyambak-piyambak. Mosik. Adipate Harya Suman. Ya piye Kakang? Mangono kok kowe ora tanggap apa sing dikarepake sinuwun Prabu Dridana. Ngene lho, Di. Apa sing dikersakake anak Prabu Dridana kuwi mau supaya bondo donya ngestina kuwi aja nganti entek. Ya ta? Sepira wae bondo donya ning anak putune besok dadi pengangguran, mau ngandelke warisane wong tuwa, bakal ya entek tapis tanpa tilas. Mongko karepe sinuwun kuwi besok anak putune iki kepiye? Semong-semongso sing tuwa kuwi mati supaya anak putune iki bisa ngenyang kamung ten tanpa beda kaya apa sing dirasake wong tuwa sing saiki iki lho dimate. Oh ngono. Nggih. Ara nggih, mekaten to nggih anak Prabu. Bapak Pendhita Durna inggih, mekaten pikajengan kula. Lah. Menapa kinten-kinten wonten cara. Lho. Wonten kodrat, wonten miragat. Gusti menika sipatipun maha welas maha asih. Sinten tiyangipun ingkang kersa ngudi pundhaking panguripan tartamtu Gusti menika badhe paring daya linuwih dhateng tiyang kala wau. Wonten kodrat, wonten miragat. Yun pangapunten nggih. Arpa kodrate niku wong ora duwene menungsa kala wau gelem ngobahke sikil, ngobahke raga, meres keringet. Oh, tartamtu badhe mukti wibawa gesangipun. Aja mung jagake takdir mawon. Tuladanipun kados tiyang dahar. Dahar sekul, kodrate pari menika nggih namung pantun wonten sawah. Sebabe apa kok pari iso dadi beras, terus beras iso dadi sego? Sebabe apa? Sebabe diikhtiari, ya ta? Ditandur, diopeni, ana ama ya disemprot, ana tikus ya diracun. Bareng wis tuwa terus parine dibabati. Terus diselipke. Bareng wis diselipke terus didadekke didang ana dhuwur patu mangan terus dadi sego. Wis dadi sego wae, yen diselehke ana piring, yen dipun pandeng tok ya ora bakal mlebu ana raga. Kudu diemplok, ngobahke tangan, jejelke cangkem, nembe dadi ngebaki lambung ora ngono to dipate. Wah ngono engke.
Dadi kabeh kudu diwiradati. Lajeng caranipun miradati dhateng nasib anak putu kula benjang kados pundi. Nggih anak Prabu. Menika kok kalesan kalian atur kula ingkang dereng saged kula aturaken labet menika wonten wekdal kang prayoga nuli kula badhe matur wonten kansa paduka. Badhe matur babagan menapa? Sambung rapetipun kalian wangsit ingkang sampun kula tampi nggih. Wangsit ingkang sampun kula tampi. Wangsit babagan menapa? Bapa penemban. Supados gamblang kangge kula matur, kula tak majeng samawis. Nggih, monggo katuran majeng lekahipun. Rada mundur sithik. Iya. Nyata laruta saking godha sang guru kula yen to amutusa sang Sri nyun pangapunten nggih menawi dipun anggep keladuk matrapipun keng bapa ing Sukalima menika wonten atur ingkang wigatos sanget. Monggo bapa wekdal sajengapipun kula aturaken. Tah menika makaten. Gandeng paduka kala wau sampun ngrembak nyenggol babagan warisan Astina. Mriyatosaken dhumateng anak putu panjenengan benjang kira-kira yen ditinggal wong tuwa kados napa nasibipun. Nggih ta? Nggih. Menika jumbuh kalian wangsit ingkang sampun kula tampi. Malam Jumat kala wingi meh seminggu kepengker. Nggih kados wengi menika persis malam Jumat. Tabuh setengah 3 enjing. Kula nampi wangsit wonten swara tanpa rupa dumeling wonten karna. Suraosipun wangsit menika menapa Bapa? Wonten swara dumeling wonten karna. Mboten seru ning kepireng. Suraosipun donya dinten mangke mboten dangu malih badhe ngandhapaken wahyu keprabon utawi wahyu ratu. Wahyu keprabon utawi wahyu ratu. Leres. Wahyu menapa menika? Wahyu Cakraningrat. Wahyu Cakraningrat. Nggih, wahyu keprabon disebut Wahyu Cakraningrat. Mongko miturut kabar ingkang kula tampi mandhapipun Wahyu Cakraningrat kala wau badhe mapan wonten madyaning wana utawi alas Minangsraya. Wana Minangsraya kuwi ngendi? Cedhake alas Ruban. Kono kuwi cedhak kono. Gontower. Kalau jujukan kalau karo penunda tak cedhake. Yes, nama ayu gak cedhake ngono. Niku mapanipun wonten mriku nggih. Wahyu Cakraningrat, Wahyu Ratu badhe mandhap wonten alas Minangsraya, cedhak alas Roban. Mekaten. Nggih. Mila menika wanci ingkang prayogi supados paduka boten kecalan dhateng pangaribawa. Menawi saged dipun tampi mangke anak tedhak turun panjenengan badhe dadi ratu. Makili dhateng kalenggan paduka nggih anak Prabu Duryudana wonten negari Ngastina mriki. Lajeng kinten-kinten ingkang pantes nampi Wahyu Cakraningrat menika menapa kula. Lho, mboten nggih, mboten. Lho, panjenengan niku rak sampun dadi ratu. Wahyu Ratu ingkang nampi nggih tiyang utawi satriya ingkang dereng kelampahan dados ratu. Lajeng kinten-kinten sinten? Kira-kira sapa Kakang Durna? Lah sapa meneh ya ta? Upama Dursasana ya ora mungkin wong iki menungsa sing digedheke mung guyune tok ya ta.
Upamane Durma Gati ya ora mungkin. Wong pilek menaun ngono kae. Dadi ratu ya ora pas. Citraksa ya ora mungkin kok sarape kena kok dadi ratu ya ta? Nggih. Lah banjur sapa? Lajeng kinten-kinten sinten? Nah, menika menawi atur pamrayogi kula lho nggih. Ingkang pantes ngadang wahyu cakraningrat payu ratu menika mboten-mboten sanes. Kejawi putra panjenengan piyambak. Sinten? Lho, sinten malih? Menawi mboten putu kula. Putu mas kula. Lesmana Candra Kumara menika ingkang pantes nampi wahyu cakraningrat. Bobo, pripun? Anak kula Lesmana Mandra Kumara menika lare mboten nate prihatin. Lare gaweane mung mangan turu, kulino urip kepenak. Nek kon laku tapa ngadang wahyu wonten alas Minangsraya, cedhak alas Roban. Nggih. Napa kinten-kinten kiyat. Bocah rekoso mung jagake karo bondo donyane wong tuwa. Lho. Menika kedadipun kondisikan. Lare menika ora ibaratipun kaya kertas putih to, Nggih. Kantun sing ngarep gambari sapa, sing ngarep nulisi sapa. Nek digambari apik ya dadine bener. Nek ditulisi tembung apik ya bakal mangke dadi bocah ingkang anutan. Nek kertas menika dipun orek-orek gitu. Digambari gambar-gambar sing ora memper nika misale. Mangke dadine kaya Kurawa. Mrika Purbawasya wonten kula. Menawi paduka pitados mangke cekap wonten kula. Oh, mekaten. Nggih. Yen pancen mangkono kula pitados. Paman Patih Harya Suman kula wonten dawuh aja kesupen. Ndang metu njaba anakku lanang Lesmana Mandra Kumara kantinen kon rene. Sak menika ya inggih. Mboten langkung ngestoaken dawuh kepareng madal pasilan aja kaya bocah cilik paman. Kula nuwun Rama. Oi. Aha. Rama Prabu. Aha. Ngandel ora? Apa begini? Niki mawon niki mawon. Inggih, tunggu. Inggih. Ridho mawur mangawur-awur worangan pengarane ngajurit gong maguru gongso tetekaya botolawar pandriting turangga esdi